Penyakit batin, oh, kuwi penyakit yang nggak bisa dideteksi secara medis. Itu penyakit batin, takabur, ujub, sum'ah, riya, hasud, sombong, iri, dengki, endel, kecentel, kemenyek, terus ngaji ora gelem ngrungokne. Kuwi penyakiten kuwi. Iri, dengki, musuhan, ora rukun, terus medhit. Bu, penyakit dohiri tambanane gampang. Nek penyakit batin iku angel tambanane. Penyakit dohir kuwi sing penyakiten ngrasake lara. Tangga-tanggane ra apa-apa. Berarti tindak pundi, Bu? Wong lemu ki nguyuhan to tibake. Monggo to Bu, nggih monggo nggih. Halah engko kebrotolan nang kono engko. Kuwi ya ngono, ana wong kebelet-kebelet kok sik ditakoni. Udah lihat aku sayang, lihat aku. Nek penyakit dohir kae tambanane gampang. Mergo sing penyakiten ngrasake lara. Tangga-tanggane ora ngrasake. Contoh ya, ana wong udunen gedhi no sak terong. Ya mesisan to gawe contoh ki. Ha iki sing udunen ya kemeng kok tiyeng-tiyeng. Tangga-tanggane guyu. Kok tambah dawa yu. Engko nek ngunduh panen aku kabari ya yu ngono. Lah gak betah lara gelem tombo. Mulane penak tambanane penyakit dohir. Penyakit batin angel warase. Soale sing penyakiten ora krasa, sing kemeng tangga-tanggane. Contoh no kene iki enek maling misale. Nggih. Niku kira-kira sing ngrasakno susah niku malinge napa masyarakat? Masyarakat, padahal sing penyakiten sejane sapa? Malinge. Maling ki penyakiten, maling ki ora waras. Wong maling ki umpama duwe barang dicolong wong, mangkel. Lho kok nyolong barange wong? Berarti kan ora waras. Bu, sampean nek dirasani wong mangkel napa mboten sampean? Mangkel. Sampean ya tahu ngrasani wong. Ora waras berarti. Ora waras. Ya Allah, emane ayu-ayu do gendeng iki. Lah iya ora waras kuwi jenenge. Mulane ngono ku tambanane angel, padahal sing gare mlebu neraka kuwi penyakit batin, ora penyakit dohir. Ora enek wong dihukum ning neraka gara-gara udunen iki ora enek. Kok mlebu neraka, Mbak? Biyen aku gudiken ora enek. Lho sing marake dilebokne neraka iki penyakit batin, sombong, medhit. Lah iya irinan, hasud, wong iri ki larane donya akhirat tak kandhani. Mulane mareni sing tukang-tukang iri. Ana tangga bangun omah iri, ana tangga tuku kendaraan iri, ana tangga tuku tanah iri. Wonten apa mboten ngoten niku? Ana, aku ngerti wonge saiki kalungan keplek panitia. Ngono kok diterusno lara. Lha piye tangga oleh kenikmatan dipikir dilebokne ati, dipikir dilebokno ati. Ya lara-lara dhewe. Tangga tuku sapi dipikir lebokno ati, bleng. Ya lara atimu sundangi sapi. Tangga tuku sepeda motor dipikir lebokno ati, bleng. Panas atimu kecos knalpot. Tangga bangun omah dipikir dilebokno ati, lara atimu sogroki wesi. Ora betul ya ora tak omongne kok. Wong iki disimak wong sak donya kok. Saiki dadi penceramahi rumangsamu gak resikone ra karo-karoan. Apa maneh nuntut sak karepe dhewe. Out of control, lepas kendali ngono ku. Mulane hati-hati zaman wis akhir. Saiki iki dadi sorotan, hati-hati. Kadang yo wis to wis.
Allahumma sholli ala Muhammad. Lah penyakit iki ada yang sebab pola makan, ana mergo pola pikir, ana mergo pola hidup. Sing paling akeh kakehan pola kuwi sing paling akeh. Hati-hati nggih. Srungokne, sehat itu meliputi fisik, psikis, sosial, kultural, and spiritual. Understand? Lah ngono wis ora ngerti pokoke yes ngono wis tambah ketara oone. Angger 5 iki mbok penuhi wis to, sehat sampean. Nah saiki ben ora penyakiten, gampang. Ibadah sing diperintah Allah lakoni. Larangan-larangane Allah tinggalno. Sehat sampean wis. Kabeh ibadah iki menyehatkan. Ngaji sholawatan ngene iki rumangsamu menyehatkan. Saman pokok sregep ngaji sregep sholawatan dijamin gak bakal sakit-sakitan sampean. Sawangane yo sampean mek trimo apa to ki? Mek trimo lungguh ndoprok nglimpruk tengok-tengok ambek sentak-sentuk. Trimo ngono iki masyaallah ki menyehatkan. Mbok pikir kowe dijak iki mang Muhammadun ayo tangannya diangkat diuntir ayo sing dhuwur ambun keleke dhewe-dhewe kuwi sawangane mek ngono tok menyehatkan kuwi. Iki mau semangat lek ngene sampai awake melok miring ngene kok. Aja mbok sepelekke kuwi. Salat yo menyehatkan. Le rumangsamu gerakan salat itu jauh lebih menyehatkan daripada gerakan senam jenis apapun. Mulane Bu sampean pengen sehat, ra usah senam idalidul. Deh, saiki kan usum to, Nobale desa, ana musike, des teget teget des teget teget des teget teget des teget teget des teget, ngono kae ambek, Mas. Neng nganggo kaos ambek training ngapret melepet yo ke awake langsing wong awake sak sumpele bom kae wis pas mencolot ke der kaya gembol cempe ngono enek iki wonge saiki klambine ireng wonge karepe ben langsing. Bu ngopo mbok ewangi dalidul ngono iki kathik duka aku sing rontok ya Allah ya Karim kan wis ngono ku mesti nganggo kaos training kayak ketat ngono kae melefet mentek-mentek ya Allah iki zaman aku nek roh ngono ku modele seneng maksudnya ki seneng nuturi sampean ki Bu, ora usah ngono ya salatmu mbok lakoni sing pepek ngono. Kowe dijamin langsing, kowe dijamin sehat. Ora usah aneh-aneh. Gerakan salat iki ketoke trimo entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Cerekalnah yo entul-entul jadi duli-guli gendut-gendut gobek-gobek. Itu jauh lebih menyehatkan daripada gerakan senam jenis apapun. Tapi sampe nek salat aja niat senam. Mungkin nang salat niat senam kae. Lha kowe iki sampean iki ra ngerti ketoke gerakan rukuk ngene iki masyaallah relaksasi progresif yang betul-betul melancarkan sirkulasi darah, kesehatan luar biasa. Sujud dengan menyosop dan menjungkel serta menjengking itu. Lha itu aturannya kan kepala harus lebih rendah daripada pantat. Al-bokongu. Mulane wong sujud iki ora oleh bokonge rememek. Kaya garangan kuwi. Bokonge kudu jentit luwih dhuwur teko sirahe. Astagfirullahaladzim. Aku ki serius. Menyehatkan kuwi. Wis sampean ki ra usah aneh-aneh.
mulane kiai-kiai bunyai-bunyai sepuh-sepuh sehat-sehat yo salat kuwi ora aneh-aneh tumon ana bunyai melok senam midal-idul nang ngarepe balai desa pemaneh katokan cekak ngene ya wedi santrine tumon ya kiai nang ngarepe omah isuk-isuk push up ndat ndut ngono oh panitia ya enak ae urung-urung kok saring cap mangga kuwi sing tukang senam kuwi ngono mbek wangi bayar larang-larang alasannya kan nanti kalau tubuhnya ideal suaminya makin sayang ciri sopoh poso menyehatkan sumu tasihu Kanjeng Nabi kuwi sing dawuh poso kok sampeyan sehat kok iso hubungannya apa awake menungso iki kaya tanduran niku butuh siraman banyu ora oleh siraman banyu ya mati menungso iki butuh mangan butuh ngombe ra mangan ra ngombe mati tapi aja mergo butuh siraman banyu terus digerojok banyu terus-terusan bosok mergo butuh mangan butuh ngombe digerojok terus-terusan mangan ngombe mangan ngombe bosok mulane wong sing gampang penyakitan iki sing wetenge jemblung-jemblung kuwi lho aku yo ora ngeneki sapa-sapa sing jemblung-jemblung lho gampang gering albatna asludda pokok sumber penyakit itu kok weteng jemblung langsung dicilikno wetenge nggih wong model kaya zaman kaya ngene iki awet iki nggih penyakite ra doyan model koyok ngene iki awet lho saestu sing cepet mati ki ya sing lemu-lemu ngono kuwi sampean duwe wit pelem wis tuwa kae gembel kae terus sampean nunduh kira-kira sing sampean nunduh dhisik iku sing kunting-kunting sik apa sing gede-gede sik lho sing gede-gede sik malaikat Israil gayane yang ngono kuwi kunting-kunting kaya zaman ini keri-keri sing lemu wedi terusan salahnya lemu manggon panggung le ngapunten sangat ngapunten apa ya pencernaane kula sampean iki ya kaya mesin yang dilakokno terus logrok ya kudu ana lerene ana istirahate nggih mboten pencernaane sampean ki ya digonggiling terus ya cepet logrok mulane ana lerene setahun 12 bulan 1 bulan nggo leren Ramadan poso sing apik meneh seminggu 7 hari 2 hari nggo istirahat Senin karo kapan pengen sehat tenanan tiap dino Senin sampeyan nyenen tiap dino Kemis sampeyan sehat poso Senin Kemis sholawatan ngene iki menyehatkan wis entuk syafaat menyehatkan batiniae sampeyan dadi sehat Allahumma sholli ala Muhammad dilanjut buatan ini rongone nih masalah kesehatan pokoknya ibadah dilakoni terus sing dilarang Gusti Allah ditinggal insya Allah sehat sampean kula diaturi dokter didhawuhi dokter kula penyakit itu sebabnya ana sing teko turunan namine genetik ana sing sebab panganan namine alergi ana alergi dalam ana alergi luar ana penyakit mergo pikiran itu harus diteliti karo ahli kesehatan penyakit mergo turunan ki 10%, penyakit mergo panganan 15%, penyakit mergo pikiran 75%.
Dadi akeh wong lara-laranen ki ora mergo keturunan, ora mergo panganan, tapi mergo kakean pikiran. Mulane aku ora tau ngerti kok ana wong gendeng kok watuk, pilek. Wong gendeng-gendeng kan ya. Padahal ya kodanan, keleleran, dirubung laler, tapi iso demuru sehat-sehat. Zaman Covid merajalela kae. Ora enek wong gendeng terpapar virus 19 COVID-19 ra enek, sehat-sehat kabeh. Mulane sampe nek pengen sehat tenanan gendeng. Aja kakean pikiran. Yo mikir, tapi mikir sing positif-positif. Sing marake sakit niku pikiran sing ndadekke sedih, pikiran sing ndadekke susah. Dieling-eling. Mulane terus diteliti wong sak donya. Wong lanang ambek wong wedok kuwi rata-rata matine luwih dhisik wong lanang. Buktine jumlah duda karo rondo luwih akeh. Sing lanang wis do mati sik. Bapak-bapak nun sewu sampean siap-siap rodok gampang mati Pak nggih. Nyapa kok ngono? Mergo wong lanang kuwi kakean pikir. Wong wedok ora patek mikir, wong wedok iya ngomong ora patek mikir. Nek wong lanang mikir ora patek ngomong. Lali wong lanang nek kakean pikiran garai penyakit. Nek kakean ngomong ora apa-apa. Umpama kakean ngomongi garai penyakit, nah penceramah wis gering kabeh. Yo tenan. Tambah lancar. Wong wedok ngomong, wong lanang mikir. Wong wedok kira apa-apa ora iso meneng. Ngerti omah apik ngono ku ya, Pak, omah kuwi apik. Jare sing lanang, iya. Omah apik ngono ku mbangun apa tukulan ya, Pak ya? Ya mbangun omah kok tukulan. Lah sampean kok ora mbangun, Pak? Ora iso nek ora tukang. Sampeyan yo nekakno tukang, Pak. Ora ana tukang nganggur. Kanggo kabeh. Wong lanang yo iso wae nek jawab yo tas, tapi pikirane ngenes ngono kuwi. Bojoku kok ngomongne omah apik, mikir, ngenes ngono wong lanang. Wong wedok iki dijak dolan omahe keluargane sing sugih, ngerti ana meja kursi apik, ra ngira meneng, tangane neritis sampai lambene ndermimil. Kursi iki apik ya, Pak ya? Iya, apik. Ngene iki oleh tekan ndi, Pak? Tuku kok. Ana wong adol ya, Pak? Ngono kok. Nek tuku nang ndi, Pak? Toko. Sampeyan ngerti tokone apa ora, Pak? Ya ngerti. Lah sampeyan kok ora tuku, Pak? Ora seneng modele aku. Nen jawabe ya tas ngono, tapi terus pikirane ngenes, mikir, atine susah. Wis ngono ku sarape kaku. Nek sarape kaku terus penyakite mlebu, terus meneng, terus mati. Yang ngono kuwi prosese matine wong lanang. Mulane Bu, sampean lek rungokno to sayang. Wong ki nek sedih, susah, sarape kaku, penyakite gampang mlebu. Mulane sampean nek pengen bojone awet, aja sampai sampean gawe kaku sarape. Kaku ya wis liyane sarap. Ya Allah. Bu, kula nek ngaji niku sampean takjak guyon. Tapi insya Allah maton lah. Tetep ana hikmahe, ana ilmune. Niku sampean ben awet urip, ben tambah sehat. Wong guyu niku atine seneng. Nek atine seneng sarape kendo. Penyakite metu kabeh, sehat. Lha wong metenteng nyaprut betutut merengut atine susah. Ngono ku terus sarape kaku. Penyakite gampang mlebu. Lah iya. Mulane sama nek suntik nang gone dokter ora langsung dicubles, rumangsamu langsung dicubles. Ora ngira doktere ngenteni sarape kendo dhisik. Kapan sarape sik kaku, doktere mau nyontek sikan. Mulane wong nang gone dokter kae ora langsung sontak mboten, mesti jak ngobrol sik, takoni sik. Wonge wis mapan iki lho sik ditakoni. Lho ya tenan.
Napane to Bu sing diraosaken. Niki lho Pak Dokter madarane kok mbededeg. Wis ngono ki bokong wis diisik-isik nganggo kapas kae le. Ngene. Ces. Lho kok wonge malah bokonge diciutne. Wong kan mergo krasa adem nyes langsung sentit ngene bokonge tambah ciutno kae. Jare dokter, "Oh sek kaku iki sarape." Urung disontek. Takoni meneh sik ambek diisik-isik bokonge ngenteni kenduk. Daleme pundi to, Bu? Pelumbungan, Pak Dokter. No, pelumbungan sebelah pundi? Ya sak lere lapangan nika. Oh, ngono. Lah putrane pinten, Bu? 6, Pak Dokter. Lho kok kathah? Nggih. Cus. Oh, dokter ki apa ngecus sing ngenteni wonge. Mergo wong nek guyu niku atine seneng sarape kendho. Nek sarape kendho bokonge empuk. Nanti cublesane penak, cus ngono. Langsung obatnya mlebu rata, dadi tombo. Lah nek wong nyaprut betutut merengut, kuwi atine susah, sarape kaku, nek sarape kaku bokonge atos. Cublesane alot. Lah nek jarum sunteki sampai bengkong. Mentelung. Doktere nganggo tangan loro kae kretek cetok. Obatnya ra iso mlebu, ya ora waras. Lih, wong kuwi sarape kaku apa kendho tengerane ning nggone bokong. Kuwi cara kedokteran ngono. Mulane titeni to wong wedok lemu kae kapan guyu bokonge lak mobat mabit. Digoncengno sepeda motor iso kocek kabeh ngono. Yo yo joke gak kamot jarene. Iki aku ngaji nondi kok eneng to makhluk iki. Jan tenan. Genane kene kono kae udan dawer ya eneng makhluk iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Muga-muga sehat kabeh. Terus nomor 3. Nembe bah. Lha wong kene wis umur nembe. Nuruti sampean nyemeniren aku. Kudu nikmat. Bu. Wong sak umuran sampean ngeten niku saya saged ngrasakno nikmat napa mboten? Alhamdulillah. Nek disuguh napa-napa ngoten niku nggih tasih saged ngraosaken nikmat nggih. Alhamdulillah. Soale ana lho Bu sing wis ora iso ngrasake nikmat. Ana duwite akeh tapi karo daging wedi. Karo urang wedi. Karo gula wedi. Karo bayem lho wedi. Wonge gagah nang wedi bayem. Enten napa mboten? Enten wonge no panggung iki. Loh berarti kan sudah tidak bisa merasakan nikmat. Halo? Kenikir wedi, gula wedi. Gagah kok wedi karo gula. Ya Allah ya Karim. Hoi. Lu banyak yang seperti itu. Diajak prasmanan mau dipleroki siji-siji. Suguhi sate dihindari, sing digoleki trimo iwak teri. Kasinen sithik tensine tinggi, makan cumi-cumi alergi, kena sambel goreng ati asam urat kambuh lagi. Lho genjile keserang cuci darah seminggu 2 kali. Suguhi wedang legi njaluk ganti. Ngono lho, nyidiki bodo malah disingkri. Najan ngombe obat kuat tetep ra iso tangi. Ya Allah. Wis ora iso ngrasake nikmat, Bu. Sama nek pengen awet ngrasake nikmat niku wonten resepe. Setunggal ditunda, kalih dibatasi. Setunggal napa? Kalih wong niku lek mboten purun menunda dan membatasi, pasti yang timbul jenuh, bosen, kejenuhan, bosen,
akan timbul kalau orang itu terlalu sering dan berlebih-lebihan. Apa saja kalau terlalu sering bosen, apa saja kalau berlebih-lebihan mesti jenuh, sudah tidak lagi nikmat. Sampean lho misale bendino nekake gandrung Nabi, bendino no kene iki gandrung Nabi bendino mesti bosen sampean. Ra ngandel nek ra bosen karena terlalu sering. Mulane arang-arang wae. Lho, lah nek mbok tekanono kene terus engko daerah-daerah liyane lara kumanen wong iki saiki lari sira karuan. Mbiyen anyaran-anyaran kae tahu bareng karo aku ceramah sik, ndekne selawatane keri. Aku berceramah mulih kabeh jamaahe. Biyen saiki Masya Allah gandrung Nabi, tepuk tangan untuk gandrung Nabi. Mangan nih lho saenak-enake sama no restoran mewah bendino mesti bosen, mesti blenger, maka harus ditunda dan dibatasi. Sama tiap hari makan minum sing enak-enak lezat-lezat mesti bosen. Kula niku bendinten kula meh bendinten diaturi mangan karo panitia iku meh bendinten kula. Wis menune wis ya karepe panitia kan kepengin menyuguhkan yang terbaik to. Menune wis ngoten niku sate, rawon, kare, gulai, iwak dengan berbagai macam bumbu masakan. Ya blenger Bu. Mulane kula sering malah njaluk sambal terong, iwak teri, tempe goreng. Ayo ngono kuwi senenganku malah. Iki enek terong bakare. Tenan. Awas engko kapan ra enek. Nggih. Ngapunten Bu, soalnya bendinten jenuh, bosen. Sama nangen-nangen to. Wis rungokne, kumpul bojo ki lho. Jajal wene bendina. Ora bosen tok ya protol dengkulmu. Enggak nikmat. Mulane sampean kadang-kadang digodha karo Gusti Allah, dijauhkan dari bojo. Bojomu kerja luar kota, kayak sebulan lagi mulai, kadang 2 wulan lagi mulai. Sampean digodha karo Gusti Allah. Untuk apa? Tajdidul mahabbah. Ngenyar-ngenyari rasa cinta. Lah sampean bendino petuk bojomu ning omah glibet-glibet ubak-ubek glibet-glibet ubak-ubek bendino petuk ae. Kowe ra nyetrum wisan. Mulane sekali-kali bojomu usir, Bu. Bendina kok petuk wong iki ae ngono. Maksud kula ngeten. Napa mawon sak enak-enake, sak seneng-senenge, kalau terlalu sering, kalau berlebih-lebihan mesti bosen. Nggih napa mboten? Mulane wong ngaji ngene iki enggak oleh terlalu suwe. Gak oleh berlebih-lebihan. Engkok sampean bosen karo aku. Iki piye to? Carane ngakal wong ngeyel-ngeyel iki piye ya? Antrine 3 tahun no. Pengen cepet ra usah ngantri ngundang modinmu kuwi. Wes langsung teko ning omahmu digawane lawon mori kae. Diukur pisan. Nganyelke kae. Kula niku asline Bu karepe kula ngoten nggih mboten usah suwe-suwe. Rumangsamu neng terus kesenengen aku, kepenakan aku. Wong utangku 3 tahun. Rumang utang jadwal nonggone jamaah 3 tahun nih lho njajali. Coba rumangsamu neng kesenengen no. Nek karepe kula ngoten ya sak wulan 2 wulan ora usah suwe-suwe ngono lho karep kula. Tapi piye wong nuruti wong akeh. Iki ya 3 tahun iki antrine. Ya ora perkara laris. Sampeyan astagfirullahaladzim. Kowe ora mikir kesele ora mikir kesele kok.
Masya Allah. Ngapunten Bu, nek karepe kula ngoten sakjane nggih mboten usah dangu-dangu. Saestu kula niku nggih mikir ngoten niku. Ya Allah, utang jadwal nganti 3 tahun ngoten. Lah kula mulai ke tahun pinten nggih 2010 niku wis jadwali 3 tahun ke depan nih sampai tekan saiki. Ya mbuh kok awet. Gandrung Nabi iki terkenale lagi kapan? Lagi wingi. Mulane aja mlete-mlete dhisik. Engko kadung ceblok ngono. Ya Allah, niku resepe supaya jenengan nikmat. Dadi ngeten, sekali waktu ya kudu ditunda dan lali ra gatekke, ditunda dan dibatasi. Contoh paling gampang ngeten, jenengan iki dahar kok enak-enakan terus, dahar ngunjuk enak-enakan terus bendinten mesti mblenger. Makanya sekali waktu dino Kemis kae makan minumnya ditunda sampai maghrib. Tapi nanti ketika buka puasanya jangan berlebih-lebihan, menunya sederhana saja, mesti nggon nikmat. Ora usah kathik sembarang barang disuguhne. Wis to sego liwet anget sambel terong bakar kuwi, tempe goreng, kampleng wong lho ora krasa. Nikmat. Lembendino sampean kok sate rawon kari gule urang bandeng, sate rawon kari gule urang bandeng. Yakin blenger nek wong normal. Lah iya, mulane nek pengen nikmat kudu sekali waktu ditunda dan dibatasi. Pun lah nikmat kuwi ra kudu enak pengumuman. Enak urung karo wani. Kadang-kadang nikmat itu sakit tapi halo, aku saiki takon jawab, makan di restoran mewah karo makan di tengah sawah enak ndi? Anjane potonganmu ora tau no restoran. Pertanyaan iki diperhatekno se enak ndi? Ya enak no restoran mewah nek ngomong enak, wong menune luwih lengkap, regane wae luwih larang. Tapi nek soal nikmat, mungkin nikmat yang di tengah sawah. Ya sampean kok jawab tengah sawah, ora tau no restoran. Kalau bicara enak, ya jelas enak yang di restoran mewah. Tapi nek bicara nikmat, bisa jadi lebih nikmat yang di tengah sawah. Mangan ning tengah sawah ora enek lawoe lho paribasane. Lah ora kaken pikiran, atine tenang, ora ono beban. Nikmat. Mbek sambel tok lho iso entek-entekan. Luwih sambele tambah segone, luwih segone tambah sambele, luwih sambele tambah segone, luwih sambele segone entek, cidukne linet. Lah sing no restoran mewah kae nek beban pikiran lagi le 2 sendok iso keselek krungu wong watuk. Suarane persis wong sing diutangi. Kayak turu no spring bed karo turu no pring kriat, enak sing no spring bed. Mentul-mentul mendut-mendut. Lah nek no pring kriat kae sing geger kecepet galar, kecantol paku. Tapi boleh jadi lebih nikmat yang di pring kriat. Turune no pring kriat, aduh geger kecepet. Begitu bleksek merem ngipi budal umroh. Numpak pesawat dojal kayak tekan Madinah, sholat jamaah no Masjid Nabawi, ngipi ziarah no pesareane Kanjeng Nabi, sholat ning Raudhah, terus jalan-jalan ning kebun kurma, no kono mangan bakso, ngombene es teh seruput bareng ngelilir iler. Tapi nikmat tok turune. Lah kayak sing turu no gone spring bed mentul-mentul mendut kayak lagi merem ngipine diberki gendruwo, ngipi kelelep, ngipi kecelakaan, ngipi dikelamuti garangan. Nikmat. Makanya nikmat itu kadang-kadang sakit. Rungokno, dicubit sakit napa sakit? Tapi kalau yang nyubit orang yang dicintai, nikmat. Yo sakit tapi kayak sampean misalnya tak cubit aku. Siwel lho ora ditambani malah difoto nggo status. Dicubit Abah Anza.
Positif kok. Sakit tapi nikmat. Saman lungguhno kene iki mulai jam pinten, Bu? Jam 7 wis no kene. Waras to ora wong-wonge. Sakniki meh setengah rolas lewat, meh jam rolas. Nggih. Jenengan no, Masya Allah luar biasa. Jam 7 wis tekan kene sampai meh jam rolas. Ya Allah. Kesel napa mboten? Ngapusi. Ora kesel kon elu mulunggo sing sila, sing alean, sembujung, sing mereng nengen, mereng ngiwa, mesti kesel, gringgingen, panas bokongmu. Tapi sampean ngerasa nikmat karena bisa jumpa dengan idola. Jadi nikmat itu bisa jadi ada pada rasa capek. Hamil, Bu, bahasa Inggrisnya the meteng. Capek mboten? Kok mboten? Ya capek, ya kesel, sakit. Tapi lihat-lihat yang dikandung anaknya siapa. Kalau yang dikandung itu anak dari suami yang dicintai, nikmat. Meteng nom kayak mutah-mutah kayak malah dipamer-pamer nih wong. Loro wong mutah wi, tapi dibanter-banter no. Ngopo dek kok mutah-mutah? Aku meteng. Coba kalau yang dikandung itu anak hasil arisan. Lah iya. Mulane nikmat iku gak kudu enak. Kadang-kadang sakit tapi terasa nih ada pada rasa capek tapi nikmat. Kula nek ditangleti, Abah, jadwale ngaji koyo ngoten niku mboten kesel. Ya kesel. Nek aku ngomong gak kesel berarti ngapusi aku. Kesel. Kula niki rong dina ya gak mulih. Kula wingi sedina ten Demak 3 acara. Terus ini niki wau kula sore Jepara, terus niki wau Kudus, saniki Pati. Meh bendina kula. Ngeten iki. Lah wingi nembe kula Lampung terus Sumatera Selatan seminggu. Nduki griya niku nggih langsung kegiatan, langsung ngaji. Kula nek ditakoni sayah mboten. Ya kesel. Kadang ya lara, tikluk-tikluk lara. Tapi meskipun kesel lara, aku seneng, aku bahagia. Mergo aku oleh kowe iki nek ora ngerti karepku mbok aja ndisiki to. Ora kok iso ngono pikirane iki lho. Mergo ya kesel, Pak. Capek, Bu, tapi aku ngerasa nikmat bahagia, aku seneng soalnya aku oleh astagfirullahaladzim, oleh barokah. Lho aku oleh kanca semene akeh. Lah nek aku ngene iki ora budal ngene iki apa aku ya oleh kanca semene akeh? Apa aku ya kenal karo kiai zaman wis akhir? Apa aku ya ora ngene lho iki Masya Allah tambah akeh kancane iki urip nikmate ra karuan. Ngono lho Bu. Soale bagiku ya kanca karo dhuwit iki ya luwih penting. Pak Lurah pundi Pak Lurah? Sing jenengane Pak Lurah sing ceramah Pak Lurah. Sekarek nutup tok Pak Lurah aku tak mulih. Wargane jenengan iki jan ngeyel-ngeyel. Waduh ra rampung iki Bu. Wis muga-muga nikmat kabeh. Nah, urip kuwi ya terus kudu manfaat. Manfaat sekecil apapun asal manfaat ayo dilakoni. Ngoten nggih? Lha manfaat ora kudu dadi tokoh. Kowe pengen manfaat ora kudu dadi wong gedhe. Akeh tokoh sing uripe ora manfaat. Akeh wong jere wong biasa uripe manfaat ra karo-karuan no. Ngono, sekecil apapun asal manfaat. Ya sesuai kemampuan toh, manfaate wong cilik karo wong gedhe iki ya beda. Ngono kelase. Paham apa ora to ngene iki? Lah sampean mlaku-mlaku iki kok ana paku, ana pecahan kaca. Wah iki kok nek diliwati wong iki bahaya. Wi jukuk singkirke. Pira manfaat to? Kayak mlebu masjid kae Pak, wis ora ana jamaah kok kipasangin wugu. Wah iki entek-enteki setrum iki, pateni set manfaat. Kene kolah wudu kae, jedingane wis kebak banyune amber-amber kok kerane sik grejeg. Set pateni kuwi manfaat. Mlebu WC kae kok ana tinggalane wong mundung-mundung kae, siram gerojok iki nek dienggo wong ben penak. Aja malah mbok imbui.
Gila nih ya. Hal apa yang manfaat yang bisa kita lakukan, ayo dilakoni. Kayak ngene iki le. Gawe pengajian, nggih selawatan. Ya wis sampean melu, ganti dhuwit ya sebagian tenaga. Ungkla-ungklu, intak-intik, melu nata-nata panggung, ngono kuwi lho. Kuwi manfaat. Wis. Terus nomor 5 kudu terhormat. Ora ana wong pengen terhina, ora ana. Kabeh pengen terhormat. Mulane nek sambutan-sambutan kae rungokne to. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa, yang saya hormati tokoh-tokoh masyarakat, yang saya hormati para alim ulama, yang saya hormati hadirin hadirat, semua mesti yang saya hormati. Karena kabeh wong pengen masa elek-eleke wong ini ora dihormati ya nesu. Kula nek pas ngaji no lembaga pemasyarakatan kae sing kula depi ya narapidana. Ngono ku aku nek ngomong ya kudu hati-hati Bu, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian yang saya hormati, ngono. Jajal aku jujur. Tak omongni apa anane. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, para penjahat yang terlaknat, yang moralnya bejat, yang menjadi sampah masyarakat, yang bangsat dan yang keparat. Ora iso mulih aku. Tetep yang saya Nah aku nek pas kan ngekei pembinaan no lokalisasi, lha sing tak depi wong wedok-wedok nakal-nakal. Lek wong no lokalisasi iki nek malam Jumat iki ya tahlilan. Istighosan, aku tahu takon ngopo nganggo tahlilan istighosan ben laris jarene. Lek kula biyen sering kula meh langganan. Ngaji. Ya Allah, tapi aku mau di syuting, mau di video nonggone ngono kuwi. Soale ya ora siap. Dek, pakaiane iki Masya Allah Bu, roke cekak rata-rata lungguhe iki ngene. Roke Masya Allah, pokoknya mefet selahangan. Terus ditutupi sapu tangan, ditutupi anduk cilik. Nek gak ngono ditutupi kipas. Aku ki yo mikir, lah ngopo ngono mbok tutupi lah menisan mekekeh ngene genah aku. Lha kuwi ra ngerti sampean nek dijak ndonga kae nangis tenan ngene nek dijak ndonga. Ya nangis tenan nek dijak ndonga. Nah aku nek ngomong ya tak omong hati-hati Bu, ibu-ibu, mbak-mbak semuanya yang saya hormati ngono. Menjajal aku jujur. Ibu-ibu, mbak-mbak, para londe-londe sekalian, juga para begenggek-begenggek yang suka menghabiskan duitnya orang, ya dicamah aku, diumpah-umpah. Ya nek dicamah diumpah-umpah, nek nganti ditawani piye? Astagfirullahaladzim. Kabeh wong pengen tapi akeh sing salah cara, pengen terhormat, pengen ketok apike, terus apike diceritak-ceritake, diomong-omongke, kuwi malah keliru. Apik kuwi tetep apik kapan disimpen rapi. Barang apik nanti ketok-ketokke, ra sida apik. Ibu-ibu lak duwe barang apik, nemplekno dada kiwa tengen. Kuwi nek diketok-ketokke malah elek kok. Itu akan tetap apik kalau tersimpan rapi di situ dan dilindungi badan hukum disingkat BH. Jajal ketokne delek bathuk kiwa tengen. Dadi udun. Bu, kiai niku lak apik to, umume iki umume. Mun nek tak kei umume mesti wedok-wedok do njeplak, ya ora kabeh. Umume kiai niku ora apik to. Umume. Lho ngono ku ana wong ngetok-ngetokke lek dheke kiai. Iki malah guyokne wong, ora sida apik. Kenalan iki lho kenalan. Saman daleme pundi? Kula Batangan. Namine sinten? Kula Ahmad. Nah sampean pundi? Kula Plumbungan. Sampean sinten namine? Tepangaken kula Al Mukarrom. Kiai Haji Dugel.
Wis sing dijak kenalan mesti gregeten nih. Al Mukarram barang ora mesisan almarhum. Ya dugel ngono ae kate Al Mukarram. Diketok-ketok iki tambah elek. Wis kenalan, sampean sapa? Sampean di Jonegoro. Sapa? Anwar Zahid. Ngono ae wis. Nek sampean sapa? Purwodadi Grobogan, pimpinan majelis zikir dan sholawat gandrung Nabi. Sapa? Fadilatil Mukarram. Wis rasah ngono, ya wis zaman ngono ae, ora usah kathik Al Mukarram kiai zaman ashal. Apa asekal? Asline singkatane pinggir kali ngono asline. Lho nggih nek diketok-ketokne tambah elek. Wis ngene lho Bu. Sampeyan ku mulane tau apik apa karo bojo sampean. Wis rasa diomongke, ben dirasake karo bojomu. Bojone sampean wis ngrasake rasa mbok omongke. Ngono ku bojomu tambah sayang. Ana wong wedoke ya apik asline, tapi diomong-omongne, aduh iki kelebon apa iki. Sapa ngomong kuwalat yai zaman mong? Lho, wong ngono kok malati. Wek ra sida kelilipen wek. Le, eneng ibu-ibu ki jasane ya akeh ambek bojone. Tapi nek dikuwetok-ketokno karepe sing lanang ki ben tambah sayang. Kecelek. Sing lanang lungguh ngene iki lho. Ndek ning selintas, selintir-riwari nang ngarepe. Ngene iki apa-apa ya wong wedok kabeh. Wong lanang ngerti apa? Ambek pakaian pating klimbruk sing umbah-umbah sapa ya wong wedok. Kaya nang pemean kae kodanan kae mosok wong lanang tau gelem ngentasi sapa nek gak wong wedok. Anak rewel kaya apa ya wong wedok kabeh. Karepe sing lanang ben tambah sayang. Kecelek jare sing lanang. Ya terusno. Ngoceh terusno. Wene bosen karo aku nang ngomong karoane. Iki wis ana sing daftar iki. Oh ya tenan to. Mending sampean ngomong ngene le, Mas. Sing sabar ya, Mas. Sampeyan di bojo aku sing sabar. Aku ora iso mbantu sampean. Sepurane Mas iso ku yo mek ngene iki. Paling sampean yo abot di bojo aku, Mas. Wong lanang jeduk-jeduk atine. Ya abot sampean Dek, aku ki mek apa? Aku iki kerja paling sedina mek 8 dina, tok omah mangan bar kuwi turu. Lah nek sampean kerja 24 jam mulai terbit matahari sampai terbenam mataku. Tambah wong lanang tambah sayang ngono. Timbangane sing ngarep mang wong lanang ngerti apa. Ngene iki nek ra wong wedok kabeh ya ora ngira beres. Apa-apa ya wong wedok. Bu, sampean ki nanggone anak ijazane gedhe wis diakoni donya akhirat wisan. Jasa manusia, jasa paling besar terhadap seorang manusia sapa? Ibuke. Jasane sampean nanggone anak ki gedhe, ora usah omong-omong ke anakmu, ora usah mbok ketok-ketokke. Enek wong wedok ngono ku karepe anake ben tambah bekti karo wong tuane, ngono ku lek ngomong kowe iki sing manut karo ibu to nak ibu ngono perjuangane nang gone awakmu ki ngono rumangsamu enteng abot meteng tok lho meteng tok biyen meteng kowe iki 10 wulan ibu rumangsamu ngono ki ibu nek meteng nang ra lara ibu ki anggere meteng lara wi lagi gembel kowe 10 wulan gembel apa meneh nglairno nak totoane nyawa lara nek ra karo-karoan jarene anak Bu ngono kuwi sing ngongkon ya sapa? Ya salah sampean dhewe. Wong bapak enak-enak turu ya mbok gugah. Ya sampean dieker-eker karo bapak. Ra usah mbok ketok-ketokne, anakmu wis ngerti. Pokoke barang apike nek diketok-ketokno malih dadi ana tamu misalnya ning omah sampean senengane nyeritakno apike. Sampeyan mesti ora seneng. Mbak,
aku ki asline wong apikan Mbak tapi ra ketara. Wong-wong nek maca selawat paling ping pira? Sedina ping 10, ping 100 paling akeh. Aku bendina nek selawatane ra kurang teko ping 10.000. Angger bengi aku ngono ki ya wiridan, Mbak. Aku suwengi mrotolno tasbih 7, Mbak. Mulane aku ki saiki wis pesen tasbih sing rondo awet teko rante. Sampeyan mesti gregeten. Iya, kene rantene tak nyencang gulumu ngono. Tambah elek barang apik, sakjane barang apik, tapi mergo diketok-ketokke malih dadi. Misale gandrung Nabi ku saiki bendina lek tanggapan bendina antri-antri. Selawatan ya ra kaya gandrung Nabi. Ngono kuwi. Rumangsane tambah apik-apik ngono. Ra usah mbok tonjol-tonjolke. Wong liya lho wis ngerti. Ana wong senengane ki cerita, nyeritakno awake. Nyeritakno awake diapik-apikno. Kenek kritik saidik langsung klarifikasi. Ngono. Klarifikasi ku judule yo ngapik-ngapikno awake dhewe. Lah, bagi orang-orang yang memang sudah menjadi penggemar beratnya, wong mbok ngomong model kaya piye salah-salah wae dianggap bener. Mulane saiki sampean bermedsos iki kudu hati-hati. Saestu. Nggih? Wis ora rampung-rampung iki terakhir. Muga-muga sukses dunia akhirat. Ayo sapa sing njaluk sarung sik? Kabeh ya kukut pabrike. Gak wis ngene ae. Sing ngisok selawatane gandrung Nabi. Ayo. Sampean ayo ngadeg. Monggo. Nggih sampean. Nggih. Ayo. Pokoke iki sik tak takok iki jurine ya zaman iki. Jurine. Ayo. Parengke mike. Monggo Bu, jumeneng Bu. Ayo jumeneng. Aja bubar sik jamaahe. Mahalul qiyam rumiyin, donga sesarengan rumiyin. Nek sek dereng mahalul qiyam dereng doa ampun bubar rumiyin. Monggo Bu salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmanipun Ibu Ratna. Bu Ratna. Daleme pundi Bu Ratna? Dadirejo. Margorejo. Kecamatan pundi niku? Margorejo. Oh, Margorejo. Rombongan apa piyambakan tindak mriki? Lare. Kalih lare. Lah, bapake mboten nderek. Mboten. Mboten pundi bapake? Iya. Kok mboten sareng kalih bapake? Lare. Hah? Istirahat. Istirahat. Tapi pamit toh? Iya, pamit. Pamit. Kebayang nggak kalau ditunjuk sama Abah? Enggak kebayang. Makanya suaranya kok sampai ngejer-ngejer. Udah berapa kali hadir di majelisnya Gandrung Nabi? Saelingin jenengan. Kali-kali enggak kehitung. Berkali-kali ya hadir di majelis Gandrung Nabi. Pun sering ya? Sering ya? Tepang mboten kalih personile Gandrung Nabi. Coba sebutno kalih mawon. Mas Riksa kalih Mas Kensu. Mas Sae. Ngono. Pimpinane jenenge sapa? Gus Zaman Asekal. Gus Zaman wis akhir. Tak genti Gus Zaman wis akhir kok. Lagune Gandrung Nabi sing jenengan remen no. Gandrung Nabi niku enggak ada siiran sae. Napa? Muhammadun. Mosok ciptaane Gandrung Nabi. Ana siirane. Lah nggih siirane. Muhammadun. Sing Jawa ning siirane Jawa mboten. Indonesia tapi. Indonesia. Ya wis gak apa-apa ayo Muhammadun nggih monggo ayo. Muhammadun
Muhammadun Muhammadun nabiyuna Muhammadun Muhammadun syafi'una. Ayo kawan kita semua lambaikan tangan bersama. Kami ini gandrung mania, cinta Nabi selamanya. Nah, terus ngisore, si Irane ngisore. Ayo kawan kita semua lambaikan tangan bersama. Iku maneh. Sairan ngisore. Pripun ye. Ini Ayo. syair, Ini syair. Syair gembira, ini syair bahagia, senandung harap pecinta Nabi Muhammad yang mulia. Ayo, Muhammadun nabiyuna. Muhammadun syafi'una. Nah, biasanya sing nembangke kuwi sapa? Gus Zaman. Penak ora suarane Gus Zaman? Nggih. Ngepas. Top, barokah luar biasa. Ayo nggih paringi sarung nggih. Tenggudo. Heeh. Nggih kula nggih. Boten persiapan. Ah, nggih lenggah rumiyin nggih. Lenggah rumiyin. Niku kenang-kenangan niku. Itu sarung cap mangga yang Anza series. Motifnya batik Nusantara. Makanya boxnya warna merah putih nasionalis. Itu ada fotonya saya itu, lihat ada fotonya saya. Nggih, wonten mboten? Wonten. Nah, jadi yang sarung mangga Anza series itu batik seperti yang tak pakai ini. Batik itu yang model Anza series itu. Ada fotonya saya. Ya memang promosi. Ada fotonya itu loh, comel. Maksudnya cowok melas. Ayo kata-kata sih, kata-kata. Ayo. Sarung mangga, sarungnya orang Indonesia. Sarung mangga, sarungnya gandrung Nabi mania. Ayo sing banter. Sarung mangga, sarungnya gandrung Nabi mania. Tepuk tangan. Top. Ini gandrung Nabi mania. Gitu. Ya nih. Assalamualaikum Sik to tak sangoni. Wis to, walaupun sampean gandrung Nabi mania tetep tak sangoni. Kene parengno ndi iki anak buah ki. Kene wis. Iki. Wis. Apa cair-cair. Barakallah. Nggih, matur suwun, Bu, matur suwun. Top. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Gere mike iki enek wong iki moro-moro munggah iki. Nggih, Pak. Nggih. Persiapan sarungnya benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Kumala melek kepethuk Pak Kiai Abah Awan Jahit kula tebih-tebih saking Putak Wangi ngantos kesel mboten persiapan mboten betos sarunge Pak Kiai Abah Anwar Jahit. Ngapurane amut sewu mawon sedaya pendengar menika pendukung Pak Kiai Abah Aman Jahit. Pendukung saya. Maksudnya jenengan kok mboten persiapan niku pripun maksudnya? Kula mboten ngertos ya, Mbah. Kula niku kepethuk jenengan niku teng Gudo, wis pindah niku. Ping kalih teng Surut Sadang acarane niku pembagi hadiah. Kula nggih nderek pentas nang des kula nggih nembe niku kula wewuh. Keleresan niki kok kula kok mboten gadah ewuh nggih mboten gadah gugup. Ya mboten gadah isin. Mboten kula gadah isin nggih gadah
perasaan dan harga diri. Nek kula saiki lho, Mbah. Napa niku? Harga diri, perasaan, gengsi. Jadi nggih kula saiki. Pundi? Niki kula saiki ampun rahasia, Mbah niki. Niki rahasia. Niki namine nggih rahasia. Oh ya wis, masyaallah. Lah sing ten Ditutup. nggih rahasia. Apa maneh sing nang jerone kuwi tambah luwih rahasia. Rahasia. Terus jenengan kok moro-moro minggah ten panggung niku ceritane pripun wau? Kula sampun izin kali niki. Izin sinten? Pak Kapolsek, tanggung jawab sampean sing ngekei izin. Jenengan kok gampang entuk izin? Wong ape gawe acara apa izine ruwet tok. Lah nggih, nek dangdut izine ruwet, paling sithik niku 20 juta, 30 juta. Lah sampean kok ngerti? Izin ngeten iki, wong kula mboten damel kerusuhan, nderek ngregengke Abah Kiai Amar Jaid. Teng ngene niku kula nggih mireng pendengare nek daerah Pati. Kula nggih tetep insyaallah nek kontrak kula sesugeng nggih hadir. Wong tiyang ngoten niku sak derma namung kantun nglampahi. Nggih. Asmane sinten jenengan? Kula nggih kula sampean bolak-balik asli kula namine Pak Kaya mboten kuleh. Kaya apa? Nggih, angsale beto tiyang sepuluh kaya. Heeh. Nggih niku. Lah nggih kaya apa? Dah wong mboten wah nggih kok asline kaya Pak. Napa wah mbok kula identitas mboten nggih. Lah nggih aku ki kok bingung to. Aku ki takon jeneng kok. Nggih jenenge kula nu kaya sampean bolak-balik teng godhong nggih kaya niku. Lah nggih kaya napa? Kaya jeneng Pak, nggih kaya sembarang dhewe. Ya Allah, kaya ki kan akeh to modele. Kaya gunung, kaya segara, kaya wah kula nderek bingung Pak. Wong sale lukane wong tuane kula nggih namung waris kaya ana agung. Sing kula ana merkale. Tiyang sekawan niku kembar. Wajahe niku kembar. Kula nggih teluk Pak Kaya. Lho ya berarti sampean ki kaya kakange, kaya adine. Nggih, kaya kangane kula niku karis. Nggih. Ana agung. Masyaallah. Kula namine Mbah Waris. Nggih, desane Sugian. Nek kula ngaten wae isine kula saiki, gengsi nggih kula saiki. Iki kok akhire sak pati diceritakno kabeh kok iki kok. Mboten. Jenengan remen selawatan mboten? Nek mboten iso wae. Nggih seneng ning bungokke ndika. Kok iso ya kudu iso kok. Wong kula jaman enten gestok niku PKN niku mboten iso. Mboten iso selawatan, tapi lek nembang iso apa ora? Nek nembang saged mboten? Nggih nembang nggih niku kula nembange niku pun lali ya, Mbah. Kula niku wae. Lah sing iso napa sing iso? Nggih iso. Nggih. Gending. Wah sarung jagung nggih lali, sinom nggih lali. Terus maca pan nggih lali, isane nggih selawatan nggih lali. Lah sedaya niku, Mbah. Iya. Kula kados niku lho, Mbah. Kados sindan sing banci. Niku nek kepethuk medannya ten pun ambyar. Ilang sedaya. Wah. Nggih. Sondorek. Dalem sondorek nggih mboten iso. Nah, ambyar sedaya. Wis azan. Allahu Akbar. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niku nek adzan kula mboten pas pancen kula ambyar lali. Nggih kula bar niku Allahu Akbar pun kula poli. Jadi enten kaya salah, kaya palah niku lak pun sambungan Mbah. Oh namine lali kok Mbah. Wah, Mbah. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Nah, kok apal nek kuwi? Ya sithik-sithik nek ning keplaan. Niku dongane napa? Dongane nek wong ajeng mangan. Lho. Nek bar mangan nggih. Nek bar mangan Pun, saniki nek badhe kempal kalih garwane dongane pripun? Wah, dongane kok nggih umume niku bismillahirrahmanirrahim. Heeh, terus? Sing umum, nek mboten denger kula. Lah pun nek bakdo bismillahirrahmanirrahim terus nggih alhamdulillah. Lah nek bismillahirrahmanirrahim. Lah nek syahadat niku asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nek kula kangklet ning Mbah. Heeh. Maca syahadat kari surat Ikhlas niku tuwa-tuwanan tuwa pundi Mbah? Ayo. Waris karo kaya tuwa ndi? Tuwa waris. Wong waris niku makangane kula kok. Ampun, pun nggih. Lah nggih berarti tuwa waris to. Tuwa waris nggih.
Ya tuwa kalimah syahadat, wong kalimah syahadat kuwi mlebu Islam kudu kalimah syahadat. Cobi diwaca kalimah syahadate. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ah, maca donga kunut saiki. Walah, donga kunut iku isane karo bibir liba kon niku Mbah. Allahumma. Sampe nek subuh ngangge kunut mboten? Nggih. Kula niku nganu Mbah. Kula rubah nek sing iso niku namine rubah gedang. Nek kula mboten iso nggih anut imah nggih rubah debok ngoten mawon. Kathik deboke bosok pisan. Mboten Mbah, wong wong rubah debok kok Mbah. Ndonga nggih kantor. Tapi salat to tapi. Nggih salat Mbah nek rubah debok. Maksudnya rubah debok ki piye? Ya anggere anut iman ngoten. Oh, anut iman. Imame 2 rakaat kula 2 rakaat. Nek imane 3 rakaat nek dak kuwen Mbah wong subuh mek 2 rakaat. Nah. Nek salat Iya. Lah terus saiki nek ketinggalan nek keri ayo nek keri piye? Nek keri? Heeh. Misale salat subuh, Nggih, sampean mangkat ning gone masjid, imame wis entuk sak rakaat. Wis masuk rakaat kedua sampean lagi melu, ayo piye terusane? Kula nggih ngetoke nek salam badhe salam nggih ngetoke salat 2 rakaat wale. Nek imame pun badhe salam terus sampean kula ngadeg wale. Ngadeg meleh terus, heeh. Nggih rapale nggih anut anggere debok ngoten mawon. Berarti ra maca apa-apa? Nggih maca Fatihah. Heeh, bar Fatihah terus nek rukuk kuwi maca apa? Kula. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Iki dong pentas Mbah nggih. Iya wis to. Subhan arwal abikan wa bihamdi. Telo Mbah kula niku untune kula karung tok Subeka Allah wa bihamdi. Subhan nek rukuk niku angel ya Mbah. Nek sujud nek gempang Mbah. wis terus sami Allah liman hamidah. Ambyar niku terus subhan. Bingung Mbah. Ambyar kados Ambyar. Bingung Mbah. Robbana Atina. Ayo, ngono lan ndonga Mbah Robbana niku. Pun wis cukup saiki tak paringi sarung. Nggih, Mas. Sarunge cap apa? Sarung cap mangga. Lho nek mangga dunung iki. Nggih dunung. Ngene. Apa niku Mbah, kula sampean sukani sepindah nembe ping kalih niki. Ya Allah tambah wis tau tak paringi. Ayo kata-kata sik sarung mangga. Sarung cap mangga. Ayo toh. Bener kok sarung cap mangga. Iki le tulisane. Ayo sarung mangga. Sarung mangga. Ayo piye? Kata-katane piye? Sarunge Bapak Koyo niki awet, tidak mau suwek, tidak mau jebol. Ya kalau makainya itu hati-hati. Kalau tidak hati-hati, bakdo dipakai untuk sholat harus dilempit. Nah, khususnya untuk sholat aja. Habis sholat harus dilempit. Harus dilempit. Kalau tidak untuk jamaah Jumatan, untuk jamaah lainnya itu sarung yang lainnya selain sitap mangga. Biar sarung cap mangga awet. Sampun pun matur suwun. Engko nek suwe-suwe aku ketularan. Kok malah jawabi. Mboten dijawab, Bon. Ya ngoten apa buka salam ndak nggih salam. Nggih, pun Mbah nggih, Bon. Tak sangoni. Leh, kuwi nang jero saewi rahasia lho kuwi. Mboten kula saiki. Heeh, nggih pun, nggih. Wis, nggih. Sami-sami nggih, ya Allah. Nggih diguyu wong-wong iki jan ra genah wong-wong ki. Wong-wong ki ra genah kae. Pun sae, pun. Jenengan radi mriku niki mangke dinggeni Pak Yai Zaman, nggih. Nyun pangapunten nggih, ten sandinge sing maringi izin niku. Nah, ten mriku. Pun. Sampun nggih, matur suwun. Matur suwun.